Anoman malumpat sampun saking witing Nagasari mulat mangandhap katingal angel ya cantone wanudya rukuru aking Remu-remu ya ngareka sumunar semune hangesmi sengseming swasana anenggeleng kaing gunung tepis wiringing Maespati ingkang dahat ngalela kaliling salju sasana kang sarwi miring meh warata warni biru beborehan cahya wilis sanes winangun pantes sinusul kayugung kang manglung jurang linggak-linggok kanang toya wekasan hanjok ing tebing dadya grojokan inggih antarane Maespati Ayodya lan Nagri Mantili wonten pasiten subur wimbuh merah waing toya mila sagaduking paningal kinemong ijeming gegodhongan tan kantun panjerah ing puspita mancawarana panjerah ing puspita mancawarana cinandra wanyayah gunung hakemul permadani lurung-lurung manghayat minggah gunung gaterane winangun tanundarekan winangun talundakan kinajek katingal inggil agul-agul watu lintang pinggiri ginapit perbatang tata luhuring budaya miyang prabot darajating panembah datan tinilar kaya mangkono lampah dampyak sang pinanganten saking Nagri Mantili dateng Ayodya ewa semono kapapak dening nuklir pecok Bhargawa nanging sak sakti-saktine wayang isih sakti sang Mahadalang hangalumpluk Bhargawa dateng sang Rama Wijaya ingkang hamboyong yang garwa saking Ayodya dhumateng Mantili ngalumpluk Bhargawa nalika semono usah kawula nuwun duh guru kula Sang Rama Wijaya ing wingking sih nginggil paduka teka wonten pepetan gambar kereta tinarik kuda sekawan ingkang ulusipun abrit cemeng jene kalian petak kinusiran tiang setunggal soing wingking katingal wonten ingkang numpak setunggal punika punapa wonten werdinipun
guru kula Sang Rama Wijaya. Uruhanana Bargawa kula nendhawuh. Pepethen gambar mburi kae pancen ana karepe wondene kowe kepengin ngerti iki karepe marang candra jiwaning manungsa. Karepipun dhateng candra jiwaning manungsa iya pancen bener kaya mangkono Bargawa. Bilih dipun keparengaken keparenga kula nyuwun uninga menggah kados pundi babaripun guru kula Sang Rama Wijaya. Iya sumurupa Sang Sukma kawekas kang handadekake kabeh gambariku wondene kang nguwasani kereta jaran kusir lan kang numpak yaiku Sukma sejati. Kang numpak yaiku Sukma sejati. Ingkang numpak iku pasemoning roh suci. Dene jaran papat mau pasemoning nafsu patang prakara. Yaiku jaran abang iku pasemoning nafsu amarah. Jaran ireng iku pasemoning nafsu lawamah. Jaran kuning iku pasemoning nafsu supiyah. Jaran putih iku pasemoning nafsu mutmainah. Wondene keretane iku mujudake pasemoning jasmani kasar. Bargawa inggih Sang Guru kula Prabu Rama Wijaya mangestaken dawuh. Nyuwun pangapunten. Babar pisan kula nyuwun katerangan Sukma sejati punika menapa? Duh guru kula Sang Rama Wijaya. Iya Bargawa sumurupa menawa Sukma sejati iku gurumu sejati nalika sira dumadi wis kinanthekake marang sira supaya nuntun marang uripira. Sumurupa ya Bargawa manawa manungsa iku dumadi saka soroting tripurusa kang manjing ing anasir-anasir. Yaiku badan jasmani halus lan badan jasmani kasar. Lajeng alam sejati punika punapa? Duh guru kula Sang Rama Wijaya. Iya Bargawa. Alam sejati ku mujudake kedatoning Gusti Zat kang hakarya jayak jagat kang manggone ana ing ati sanubarining manungsa kang suci. Ya kang sinebut kalbu mukmin Baitullah wondene roh suci iku mujudake soroting tripurusa kang dadi jiwa kang sejati ing saben manungsa. Lah jroning nunggal sapanggonan ana ing badan jasmani sesambungan kang raket ing antaraning roh suci Sukma sejati lan Sukma kawekas iku tetep ana. Inggih. Duh guru kula. Lajeng swasana wonten ing alam sejati punika kados pundi? Duh Sang Guru kula Rama Wijaya. Kula nyuwun dawuh. Iya Bargawa. Swasana ing alam sejati iku kahanane tentrem, bagya mulya, lebet linumputan ing kasucen. Ing antarane alam sejati lan badan jasmani halus iku ana lawange kang sinebut rasa sejati. Ya metu ing rasa jati iki Gusti kang akarya jagat nyunarake pepadang lan tuntunane. Babar pisan kula nyuwun katerangan prakawis badan jasmani halus. Punika punapa bentenipun kalian badan jasmani kasar? Duh, guru kula Sang Rama Wijaya. Sumurupa Bargawa, manawa badan jasmani kasar iku raganing manungsa. Wondene badan jasmani halus iku sandangane roh suci. Gandeng badan jasmani ning manungsa iku dumadi saka patang anasir.
yaiku swasana geni banyu lan lemah. Iya hanasir patang prakara iku kang nuwuhake nafsu patang prakara kang ananggung uripe menungsa ana ing donya. Yaiku amarah, supiyah, mutmainah lan lawamah. Bargawa inggih mangestaken dawuh guru kula Sang Rama Wijaya. Amarah menika menapa? Amarah oyate saka anasir geni, kekuatane krasa dadi kekarepane menungsa. Darbe sifat kang prayoga tumuju marang karep, tekad utawa katekunan kang anjalari kasembadaning gegayuhan. Kosok baline menawa ora bisa ngendhaleni amarah mau iku uga bakal nuwuhake nafsu kang kurang prayoga. Ingkang angka loro supiyah. Supiyah iku oyate saka anasir banyu, kekuatane dadi gegayuhane menungsa. Sipate kang prayoga manawa katujokake marang gegayuhan utawa idam-idaman kang becik, ing kono dadi lantaran kersaning Gusti Zat kang akarya jagat. Nanging Bargawa mangestaken dawuh guru kula, nanging yen tan bisa ngendhaleni bakal nuwuhake seneng umbar asmara kang kliwat ing wates nganti ora eling marang kekuatan kang ana lan gedhene ninggal marang tata krama. Kaping 3 mutmainah oyate saka anasir swasana, kekuatane dadi watak seneng tetulung kang kababare saguh mujudake pangorbanan kanthi dasar tresna asih. Kang pangorbanan mau kanggo nyengkuyung mrih kasembadane endah lan edine jroning srawung bebrayan karo bebrayan kabeh. Lan rasa seneng tetulung gelem kurban kanthi rasa tresna asih mau saya diundhakake maneh dadi mujudake tansah bekti pasrah ngorbanake akune marang Sang Guru sejati. Bargawa inggih guru kula Sang Rama Wijaya kanggo sarana nyedak marang Gusti manunggal karo pangeran. Mula ing kono ana lawamah iku oyate saka anasir lemah, kekuatane mujudake nafsu kang nyurung nuwuhake lan ngembangake badan kita sarta njejegake urip kita. Bargawa jroning urip ing saben dinane lawamah mujudake nafsu mangan, ngombe, turu, seneng karo nesih. Nanging yen tan bisa ngendhaleni marang lawamah, bisa mujudake watak serakah tanpa tepa slira, meri, loba tanpa weruh ing tata krama, sungkan, aras-arasen ngemat-matake lan sapunanggalane. Bargawa inggih ning kosok baline menawa dilakoni kanthi tapa brata umpamane ngurangi mangan, tapa poso, ngurangi mangan, nginum turu, ngurangi saresmi utawa maneh ngilangake kang darbe watak meri, fitnah, loba lan sapanunggalane. Bargawa kang ateges lawamah bisa dikendhaleni. Ora demen nengenake kabutuhan pribadi. Ing kono bisa mujudake kekuatan kang ampuh lan uga bakal kuat nampa kasangsaran. Mangestaken dawuh Sang Guru kula Sang Rama Wijaya. Nafsu-nafsu menika lajeng kados pundi? Iya. Nafsu-nafsu mau katarik marang jagat gedhe uga dumadi saka patang anasir kang padha. Lan umbaking jaba iki bisa dadi pepalang sajroning kita ngesti tumuju ing alam sejati. Nanging Bargawa kita pinaringan kanuragan saka pangeran wujude angen-angen. Kang angen-angen iku mujudake pawayangane Tiri Purusa. Gandeng iku mung mujudake ayang-ayang. Nadyan to angen-angen mau bisa nyunarake sorote, mesti wae sorote ya winates.
ora kaya Tripurusa kang tanpa winates sunare. Pondene angen-angen mau dumadi saka cipta, nalar lan pangerti. Ingkang telu-telune iku padha daya dinaya Bargawa mangestaken dawuh Guru kula Sang Rama Wijaya. Mugi-mugi wonten manfaat kita makempal wonten ing omah Patekah Jumah Wage. Insyaallah Jumah Wage ngajeng wonten omah Patekah tetep berjalan ya Munir, dadi gak ono pensiune, sepanggah ono damparan. Cuma wayange ketoke manggen teng Senen Legi. Kajenge mboten kewewoken. Dados ngoten, wayange dipindah dateng Senen Legi, pertengahane antarane Jumah Wage. Mekaten. Gus Dur ya ana ora iki? Gus, mumna Gus. Dilut, ayo. Nanti wonge. Ayo Gus. Nggih, insyaallah kita pepanggihan malih wonten ing Senen Legi pramila tanggalipun tanggal 30 Maret 2026 sepindah malih insyaallah kita panggih malih manunggal wonten omah Patekah dinten Senen Legi tanggalipun 30 Maret 2026 mekaten sembah nuwun. Nggih sembah nuwun, wis pokoke ngaji ora ana pensiune. Tak jaluk kanca-kanca terus le sinau aja nganti mandeg. Hal apa wis pokoke terus sinau sing nuju teng kaapian. Sampe lek sinau teng kaapian kudu saya ngelak, ora saya wareg nanging saya luwe. Mekaten sembah nuwun nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.